Aku ya wedi ya. Ora urus salaman ning royoan. Aja aku wae mbok tembak. Lah sapa? Eko lho. Tek. Noting. Apa? Eling. Apa? Aku tak kancam. Aku tak kancam. Iya. Aku lagi bar loro, Tek. Masa ape mbok tembak? Kowe nek sakake karo aku, sing mbok tembak aja aku. Lah sapa? Kalau manuk ijo. Oh
Lah. Teng. Ning dhuwur. Miber main celak dhuwur iku lho. Aku ning dhuwur. Anemu mangkring ning dhuwur. Ku ancen ben ra iso nembak. Ya tetep iso no. Kliwat-kliwat. Ora iso titis. Ayo ning tembak ning. No ning. Tembak. Aja kesuwen. Ayo ditembak. Iya meneng ae. Selak miber. Weh, ora kena weh. Ora muni. Aki ading, tak ditembak. Besi tak nembak kowe apa kono? Ya kono. Kono. Iya. Iya. Aduh. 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 Kawur. Lu tak tembak salah sisi, ambruk kabeh. Hei, manoe dian. Piye? Lah apa tak tembak malah bedos kaget kowe. Lu aku kaget to. Kaget, kaget. Sopane kaya ngono. Cuk jelite. Potong piye iki?
dhewean. Lah ora dhewe kok panjenengan dhewe. Mulane aku golek kanca ning kene. Aku wis bosen dadi pocong ya. Lah kene bosen lak dadi apa? Gredungo. Malah iki lo tanganku dibodo rasa kukur-kukur bokoku gatel ra umum iki lo. Lah pocong yang tenjone ngene. Tulungi sampurnakno aku. Ora iso. Iso. Ora iso. Nek gak iso undangno Mudin. Ora ono. Ora ono. Iku lo Mudine ning pojokan delokno prake ku lo yo. Iya. Undang no Mudin, kaki undang no Mudin, kaki tu tu, ini. Ini saya bisa urusin kue. Apa sih? Ini punya kue lo. Kene, kue undang no Mudin. Urusin kue, kue. Dewe emosi.